jane jane pacarku yo dalang lho tapi. Wis gampang ngono kok. Kae tapi apa pacarku ki to? Kae wis tak pateni ya. Kowe pacare Soleh Akbar ya. Iya. Kandhane ya. Wis ora apa-apa Mas awak dhewe lho. Kandhane. Kon selingkuh kan ora apa-apa sebelum janur kuning melengkung ya Mas ya. Sing alus to Kang Mas ya. Ya menggo dhewe sik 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 mandek ka. Ya. Ya. Ah coba ditiruwi ditiruwi. Ya ki mlaku ngono rek. Eh, sing taruh sapa ki? Aku ngono e baleni. Eh, Yusuf. Eh, Pak Sigare. Eh, karo sapa le? Niki kali bojo kula. Eh, bojo kula. Entek pirang omah. Kok entek pirang omah to? Wong kok ngene cuk kene iki ra tabele akeh ra sederhana iki. Wong wedok sederhana iki koyo aku. Oh iya iya iya. Cinta tidak memandang wajah dan ra. Kok wajah Mas Yusuf bagusnya koyo ngene to delon to ya. Gandrung panggang nyekeli rokok terus sing disekel ya aja rokoke. Lha apa? Ya tangane no. Lah ngene no ding. Karo meneh kemlintine di roman wong ayu udah tutup rokok jatah lho. Ayo dhewe lek. Lah lu disambut to ayo. Ayo. Karo tak sampeyan apa to Mas? Jarum blek. Ben nek ketemu nganu ya tak buketi kuwi ya. Oh iya. Nek ulang tahun aku ulang tahun. Oh, ulang tahunnya kapan ya? Tanggal 7. Tanggal 7 apa? Juli. Juli? Heeh. Aku Juni deh. Deh Juli aku Juni. Gue nyedaki. Eh? Nyedaki Juni, Juli iki cedak. Heeh, berarti jodoh ya. Jodoh. Mosok ya ngono nek. Lah kepiye? Sing rada romantis ngono lho Mas. Apa iki kurang romantis? Heeh, kurang. Dirangkul ngono apa piye lah. Pengen Mbah. Ora, aku kok golek sing dalan wae. Tuh Mbak Nia. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu ki. Nggih. Pripun kabare? Alhamdulillah, sae pangestune panjenengan. Nggih, sae wis sae sak apa-apane. Nggih, waduh niki dereng tepangan lho, Mas. Heeh. Ana salim riyen no. Oh, nggih, nggih. Ya, salim dulu kita. Yusuf rame kula Yusuf. Niken, ya waduh. Ning gone YouTube-YouTube ki kaya apa ya? Kaya kayak tak kira ki kaya apa jenenge ireng ngono lho Mas sampean ki bane ki manis tenang. Ya ireng tenan nyapa tak ning kono ki ora aku wis aku ki jujur ya aku saiki mbrahmana dadi ora arep senggol gepok wanita sing arep sing arep mbek sampean ki ya sapa wae jenenge tepangan kok ora ya ora apa-apa sampean ki tasih sekolah napa pun libur niki dadi mayang lah mboten maksudnya masih duduk di bangku SMP apa SMA apa kuliah gitu loh. Ya masih balita. Tenanan Mas. Aku anu kula SMA. SMA kelas? Iya, kelas 10. Kelas 10 iki berarti kelas 1. 1 SMA nggih. Nek jenengan kan kelas pinten? Kelas 3. Oh SMP. Nggih. Nggih. Oh. Aja digatok-gatok ning kon netizen dong. Nesu kabeh. Kandhane kok. Iya, asu kendalu Mbak Gareng. Wis tutuk-tutukno kono. Eh, nek bae lah. Bae iki kosek, bae kosek lho. Aku nu wis ngrumangsa expired tok. Mboten ah. Ya luarsa. Ngene lho. Sok ken ken eh ken eh sih eh adik bubuk ya. Lah piye ta senenge namanya juga sayang. Ya sayang ya sayang orang gatok ngono kuwi kok. Eh. Sugeng dalu Mbak Kare. Uripmu ki lak lagi wae. Nggih. Kok lagi wae wis pulang wis menek pirang-pirang tahun. Iya nek dibanding aku saiki akeh jebakan Batman. Loh,
Jebakan Batman. Contohnya piye? Ngati-ati ya. Ketoke disawang ki nyenengke. Diombe ki yo enak. Ning ngantem cengel ngene lho. Siapakah itu? Kaya minuman keras kae. Minuman keras iki luwes kuwi enteng wis wah. Ngati-ati ki ketoke kok ngene. Kowe kepengin ngerti? Heeh. Kowe kepengin entek sawah entek omah yo iki. Kok kaya slot. Wong urung pengalaman kepethuk wong wedok ayu pisan kok terus bebeki. Sinten lho sing bebeki sapa lho? Ya wis meri, meri yen ra bebek meri. Lah ya aku ra piye-piye kok ya ora. Sabar, yeah. Kepethuk wong wedok ayu ki sabar. Yeah. Konone sing sabar akune sing ra sabar. Are ngopo? Konone lo meneng ae aku sing nyesek kok mau. Wih. Pengakuan saka kono dhewe. Oh dadi iki mau sing ngoyak kowe to? Aku. Terus no. Tak pikir sing ngoyak sing lanang jebul sing wedok ta. Aku kena yo pirsa dhewe cedhake rene aku yo rene-rene. Kene lho. Apa-apa ki disesuaikan karo awake dhewe nyambut ning ndi, nyambut gawene ning ndi. Iki nyambut gawene iki ning Pengrawitan. Nggih. Kelurahan Pengrawitan iki lah. Iki ning kelurahan Pedalangan, Pedalangan. Ayo dalang iki kursi siji Pengrawit ki akeh kok. Nggih. Dadi ning Pedalangan iki gone wong seneng seni. Nggih. Dadi samubarang harus dilandaskan oleh seni dan budaya. Leres. Aja wah tekodok terus kowe dhewe ya ngono. Ngapa? Jaga martabate bae. Ngapa? Wong Pak aku ki biyen ra tau ngono kok kowe terus saiki weruh an iki. Lah terus piye lo carane kenalan ki? Woro Yusuf wis sik woro-woro wah kowe urung tau woro nom-nom aku kok. Iya. Bagus tenan, heeh. Tenan. Woro Yusuf kowe kowe wis kedanan woro aku nom biyen mutah-mutah kowe. Tak kira nek saya niki. Nek bener. Yusuf itu nabi yang terkenal dengan kebagusannya, ketampanannya. Injil. Jadi ora elok ora mokal yen kowe tertarik karo Mas Dalang. Kanjane. Kae ora disebut Ki Dalang ning Mas Dalang, disingkat Masda. Ning jane yen Masda kelarangan kae, kae tingkatane yo Luxio. Pajiru aku. Pajiru aja mbok pajiru bar ngedol pajiru aku. Urung ikhlas critane. Nggih. Ya, okay. Radi mriki Pak De, radi mriki. Radi celah mriki. Lah, ora ketok nek ngono ra ya ketok. Ora ketero. Aku rumahku kaya main ning jero sepur ya. Penontonnya kaya numpak sepur kul gerbong. Nggih, wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah dipun timbali teng tlatah mriki melih. Lho, pun ping pindho. Oh, kula pun bolak-balik, oh, Mas. Wah, aku dal gareng gaul kok. Daerah pedalangan kene iki khususe apa ki? Iki dalan infus iki. Iki lah gang infus to. Kok iso gang infus? Tak kono iki alamate pundi, Bu? Lah ya Tirta ki banyu sada ki obat. Oh, banyu sing ngandung obat ki infus. Iya. Ngono, iki infus iki Tirta Usada ki sabaku. Nggih. Nah, iki kene kecamatane Banyumanik. Nggih. Yen sebelah kono Temlempar. Temlempar. Nek daleme penjenengan? Temlempar ki Tembalang. Tembalang. Lah ya Balang ki lak lempar. Ah. Tembalang kok ya Temlempar. Oh, Tembalang, Balang-balangan ngono ya, Mas. Lah ya yen kecamatanku Penguisan. Penguit biyen pedurungan bareng aku wis manggon ning kono dadi Penguisan. Ngono. Mare bocah saiki ora tau piknik. Healing to, healing. Ayo ben gaul sithik kaya ora. Healing. Healing ning endi wong healing ngene iki tanggapan ngene iki wis padha karo healing lho, Dik. Kandhane. Oh, ngiras-ngiras ya. Heeh. Iki lho. Aku mula kepengin dadi dalangi ngene iki. Ngapa ngapa? Pokoke anggere wis jejer siji adegan pertama terus udah tudut tok ngene iki. Kamangka sik cilik ya, ya wis sudut ya. Lho, ning cilik umure ning iki iki ora iki ora akeh lho. Bahkan arang-arang bahkan 1001. Orang sing kewahyon kaya Mas Yusuf iki. Ya iki. Dudu sanak dudu pak kadang aku kaya nonton almarhum lho. Almarhum sinten lho kok?
almarhum Seno Nugroho iki jan plek kaya kowe. Nggih. Wis leres nggih. Lah muga-muga nggon ngonone aja tiru ya, Le. Nggon ngonone iki apa, Pak? Wah, sesuk tak kandhani ya. Boten konangan wong. Iki kewahyon, Nduk. Dalam kewahyon iki ya Mas Yusuf iki. Nggih. Lah kula niku jane tiyang ngajar ming nyoba-nyoba lho. Delalahe dipun tampi dening para masyarakat mriku nggih alhamdulillah kula syukuri, Mbah. Niki na saestu lho, Pakde. Heeh. Ngefans sekali kula kalih Mas Yusuf niki. Wah, aku sing ngefans karo jenengan kok. Aku ki ngefans karo Mas Yusuf. Aku jane yo ngefans ning terus dadi ora ngefans. Lha nyapa? Ora tau ngejak. Padha. Ya lagi iki tapi sing ngejak ya sing dhewe mah ya to. Sing ngejak Pak Hanafi. Pak Hanafi yo. Oh, Mas Yusuf dhewe ya. Wah, Yusuf ora tau ngejak. Ora tau dhewe sing dijak wong kono kan. Ya, kan kok tenan lho. Ngene Mbak niki kan. Nek kon ngejak engko anu WA, calling WA wae. Angon arep kontak iki mayangan ngene ayo melu ngene. Ayo. Tak omongi ya. Pripun? Aku ki yo mantan mafia. Heeh. Dadi jurus-jurus ngono ki aku sapale. Perkara job kok njaluk WA. Ya WA manajer e wis. Mungkin ngejak niken melalui aku. Oh nggih, siap. Lah ngopo kok gak WA-an aku dhewe? WA-ne Mas Yusuf dikene WA aku ngono. WA aku kan ngebokke WA-mu ngono. Lah WA aku. Lah WA-ne sampean wis bosokno. Kedaluwarsa wis ta. Wes ganti ya, ya nomere ganti. Kowe iki bar tak gosok minyak zaitun. Wah, aku omong karo bocah-bocah ngene iki. WA dhewe WA. Lah ya WA. WhatsApp kuwi lho WhatsApp. WhatsApp. Ya memang WA iki WhatsApp. Ya. Dadi ning tembunge aja WA-mu dilebokke WA aku. Lah Mas Yusuf sing ngomong ngono lho kan aku WA aku dikene nggone Mas Yusuf, mesti kan nomere sing diwandha kuwi malah lebok-lebokan apa? Lah ngelebokke nomer ning HP kok. Lho. Lah ya sampean berarti sing salah paham ya, tuwek salah paham. Ndak boleh berpikiran kotor. Itu namanya Victor. Pikiran kotor. Kira-kira WA-ne budemu sik iso teleponi dhek aku. Lah apa teko budheku bareng? Lah aku ki wis tua ngerja omong kaya ngono ki ora genah pikiranku le. Ngene lho. Kita tuh di sini ikut bersyukur karena Pak Hanafi telah membuka tempat kos. Wow. Apa? Soale kowe yen malaria mbok aja nang pojok. Wong jauh omongan menggeh-menggeh. Lah, ini dibuka untuk kos-kosan yang ketiga. Waduh. Chapter 3. Ketik non chapter 3. Kecek. Pak De radi mri. Rene bae, Pak De. Kuenggo yang neng kono ora dibayar malah bayar lho. Jene. Aku kepethuk niken iki sesuk kok bali 20 tahun kepungkur. Adure padha, adure. Nah, adure padha ning ya iki ikut bersyukur Pak Hanafi telah membuka tempat kosnya yang ketiga. Alhamdulillah. Karena yang pertama itu di daerah Yana Kairu lho ki. Nggih. Sing kos-kosan pertama kuwi diteke ning daerah kira-kira kuwi. Kuwi mbok menawa. Oh, piye to jane ngerti tenan apa ndak? Sing duwe iki Pak Hanafi aja takon aku. Sing genahe teng pundi? Wonten pundi, Pak? Mantasi. Bekasi. Lah ya Bekasi ki mantan. Wah. Mantasi, terus yang kedua ki ning BSB. BSB iki ya Semarang uga yang ketiga sini. Oh nggih. Wow, alhamdulillah. Jenenge Jelita. Kose. Jenenge Jelita kuwi tegese ana. Napa? Je. Je iki jelas ini tempat untuk kos-kosan. Nggih. Li. Aku suka Li. Li ku wong ya. Maksudnya terjemahane sampean Li, lek mau ya apik ngono lho. Kopengi budhemu tak takonan. Seneng ora ya. Li, lihatlah betapa bersih dan rapinya tempat itu. Nah, nelok tak kita
tampak nyaman dan aman untuk tempat kos. Tepuk tangannya. Itu cerita. Jan mletik tenan. Lho aku ki ning didi kulino ngonceki yo. Oh ngonceki jajal Pak Has. Hanaswi. Pak Hanafi, nuwun pangapunten, Pak. Tomadake sabun, Mbak. Ah, Hanafi. Hati halal semua harta yang dimilikinya. Nah, nafasnya untuk beribadah. Nggih. Pi, fi, fi. Oh ya fi. Wi. Iki ora gadeng sing muni iki wong ayu yo tak lek. Finansialnya sebagian besar untuk sedekah. Luar biasa. Alhamdulillah. Nek iki yo sedekah dono rasa gawe tontonan nyenengke piyayi kene. Betul. Wow. Iki Yusuf. Sop. Ya yu. Ye. Yune kan ngerti sup iki lho, sup iki sup ayam apa sup apa? Yusuf, yuki Yuswani sih muda. Sup. Suki, ini sumati nifei to. Suki, suki sanggit, suki carito mergodala. Amin, ge, beres. Fi, familiar bucai. Mika, Mika. Nah, saya ini dion saya. Mika, Mikensalindry. Miken Salindri, ni. Si, Miken tak unca aneh sih ya. Dion saya ini kene. Yo jo, dowo dowo niken wae lho. Ya niken niken. Niken. Nengat kene apa? Niki niate ning di papan hibur sing mirsani. Nggih. Ken. Ken napa-napa purun waton dibayar. Oh iya. Wah, ya tidak semurah itu Ferguson. Maksudnya dalam apa? Ya ndak mau aku. Emang gue cewek apaan? Maksudnya dalam rangka menghibur di atas panggung. Jangan kok nyanyi kowe jatil ya oke. Apa wae oke suarane apik, pawane becik, rupane ayu. Lah gurune sapa sih? Mbah. Lah. Lah gurumu sapa? Sampeyan kok. Engko darake aku sombong kan. Aja diketok-ketokke. Wong anak kowe bodho kok kowe pinter. Anakku malah blas ora iso nembang, ora iso joget. Amarga mboten diturunke kok ya. Pakde, Pakde. Apa? Iki ndongakne kagem Bapak Hana. Wi. Hanafi. Kalian Ibu Hanafi? Nggih. Nggih. Nggih, didoakan semoga semakin jaya selamanya. Amin. Sing penting sehat selalu. Amin. Panjang umure. Betul. Dipun paringi rezeki kang kathah barokah ora lek kaning malah kebak. Nggih. Mergo harus ditungake. Beliau itu termasuk manusia yang tebal imannya. Iya. Makanya aku sering ngonceki apa to tegese tasakuran. Nggih, napa ning? Takwi tandanya orang yang tebal imannya. Jangankan diberi rezeki, diberi penyakit pun tetap bersyukur karena Allah menguji umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Nggih, leres. Makane dia bersyukur. Pokoke titikane gampang. Wong sing bersyukur kuwi imane tebal. Ning wong sing imane ora tebal kuwi titikane gampang. Napa? Yen wong lanang semakin kaya semakin nakal. Ning yen wong wedok semakin nakal semakin kaya. Ya padha wae kuwi. Ya ora padha. Bentene napa? Kok iso? Ya kuwi profesine beda. Wis pikirin dhewe wae ya urung nyandak marai. Nah aku nyandak gak aku? Oh nyandak? Iya. Oh ya nakal berarti kowe. Jadi kowe ta sah-sahnya kalau diketahui orang banyak seperti malam hari ini Pak Hanafi syukuran sing mengetahui orang banyak. Kurang adol kalau tidak dibarengi dengan ini tirakatan. Iya. Anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ditunggu-tunggu. Ini tetap walaupun bagaimana manusia itu diperkenankan untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leres. Ngono. Ya. Ngerti ra? Nggih. Ku perkara ngene iki syukuran iki gaweanku. Tak syukuri mlebu gethuk barang ngene iki mau tak syukuri pokoke. Mlebu gethuk apa ta? Gethuk kuwi sumbere lagu. Oh sore-sore padang boleh. Kui sumbere lagu campur sari. Kui campur sari apa? Sing bian aku apa sing suwe ora tau metu. Nggih.
Aku lagu apa? Getuk liyane getuk apa? Campur sari. Liyane getuk nganu. Sing suwe ra metu-metu. Apa? Sing suwe ra tau metu ki nganu. Aja dipleroki. Ngono-ngono kuwi ta? Ha, aku kuwi lah ora lagu campur sari. Oh iya, Deng. Apa ya? Wis sesuk go PR wae. Nggih. Kok mikir ngenteni mikirmu kok suimen? Jam 12. Santri pekok, mangku purel. Apa? Aku ora tau tak apalke. Mangku purel ora tau tak apalke. Mangku mbok demu wae kabotan kok. Mangku wis bakune iki sumbere lagu. Nggih. Nah, mula kudu diwet-wet. Biasane lebih apa kuwi lebih awet lagu-lagu. Nggih. Buktine nganti saiki getuk ya tetep metu. Nggih. Ngono. Nek genten sing suwe ra metu-metu nggih enten. Wis biasane ora cocok. Pekowe kowe arahmu arek ngono to. Perkara kok ngono wis sanggitku le. Nggih. Ya. Nggih. Ya. Iki piyayi kene iki. Mohon izin Mas Yusuf. Monggo. Iki ning kene iki ngenteni suara niken karo polahe niken. Ah, polahe berat-berat apa jenenge? Kok berat? Lah ya kowe. Moh to. Apa? Ah, ngono wae, Ma. Apa Pakde? Sing suwe ra tau Banyuwanginan mawon. Oh nggih. Banyuwangi iki kadoan kene iki Banyumanik. Sing cedhak wae aja Banyuwangi. Paling ado ya Banyu Biru ngono lah. Apa kuwi nggon apa? Kuwi ya nggon desa, kecamatan. Ah nggon ngono kuwi ngono. Heeh. Sing lagu kira-kira kuwi polah apa? Ya kuwi Banyuwanginan wae. Kan aku teko Jawa Timur to. Nggih. Iki termasuk Jawa Tengah. Jawa Tengah. Ya, diparing sing kasar wae. Nggih, mangga. Napa tembange? Sing kasar. Mayat mayong. Sing kasar aja halus, Mas. Yen halus ki. Halus ki siwir. Plinti. Nani Reno. Telundan, kleru ya orang ngono ya. Orang. Engko sampean sing ngangge sing ngumpul ngono kae lho. Oke. Iya, ya. Ya. Saben bengi. Ya. Toni, kowe lindik sing nah Toni. Sopo pegedarmu jenenge apa? Hayu. Ayo. Kok Toni? Toni Suhayu. Oh ya. Kuwi ceking kok ya jenenge. Gondren Ronald Jowati kan. Mambiat mayan emang. Aja dibalik, aja dibalik. Sik Mas. Tak ngematke sik. Lah ngopo ki ngematke iramane? Ngematke sing arep apa sing mburi? Eh, ngarep ra ketok. Aku sak entuke kok. Ora pas. Ngene iki lho anggar aku ora tau mbok jak ngene iki ora tau. Ora tau sepel. Kene lagi ngeden kono wis blok sajake kok. Sing joget aku kok sing nafsu kowe to, Mas. Ora ngono, arep dipaske jenengan obah wae kok. Oh, kudu orang itu obah ya. Oh, sorry Mac. Kudu obah wae ya meleset. Iya. Suarane tak kira ngendangi sapa. Sapa kae ora jenenge sapa? Loh. Sukir. Sukir. Ya. Yo. Sukir ngarepane pecel. Ya. Kending belam pinter jangan sukir kae. Wis.
Wis, engko tak jak ning KBRI le. Ah. Loh, ngapa? KBRI. Napa niku? Kali Banteng belok kiri. Wong takon dalan. Urung ngerti sesuk kowe tak jak dhewe kok. Okay. Nggih. Ngerti ku mung ban. Ya. Nyeram. Mie. Aku lagi iki lho mekekeh kok. Pak ajrok iki. Beda. Hah, ngene iki lho. Ngene iki mak cereng. Temane angger lek pokoke jegleng aku iki penak. Aku krungu mak klothok, opo kan. Rumangsamu nggonku iki kaleng ngono iki. Ora, mak klothok iki swara panggung iki lho dijloki iso. Aduh. Mangsamu apa aku ning gigi gebol omplong kok piye. Omak klothok lho. Lato-lato. Piye Wih, miring ini nak, miring ini. Kau kok apa-apa enak terus? Ayo, dulu apa-apa dirasakan ya, mesti apa-apa enak. Nih, sampe kira agak lemes loh, garing. Kok iso? Es tuwek. Mau kuih mergosok rasok ngunjuk jamu tetes herbal biomoringa. Aku yo jane iki karo kepethuk niken iki ono sing ngombe pil anu kulikita koko bima kae minuman kok yo ora pil kok yo kae minuman ora pil kae oh minuman minuman lah mau dikei karo bojoku nyong ngombe sik apa koko bima koko bima tau ombe katut sak jempole ae iki ta iki iya Pakde akar sinden-sinden iki dong guyu apa apa sampean iki wis tuwa ya ta wis mambu lah kok dirupung laler ora ngawur lho wong sing dirupung laler kuwi malah umure dawa mergo malaikat pencabut nyawa arep jiko mambu mundur ora sida malah sing wangi-wangi iki cepet. Oke, iki wah lu tahu terjemahan mati. Ande. Maksudnya iki mambu rong adus ngono kae lho kan. Biasanya go ngadus ki kan ditemploki laler ngono. Aku ki mau ngerti yen pasang aku bengi iki kowe iki banyu rongkol tak entekke dhewe. Lah ngopo? Loh, ngono aku ki banyu lak suple, Mas. Nggih. Lho piyayi kan mandi banyune tuku. Lah jenengan yo tuh, Mas. Tuku. Kulo wong kene iki piyayi kok gagelan mampu. Padake ecek-ecek. Iya ya. Adus mergo ya pame mati. Wong jenenge nek sak ana-anane dirubung laler ya tetep kudu gelem. Iya no. Mergo anane goraku ya. Aja cengeng-cengeng iki golek duit lho iki. Golek duit kok cengeng-cengeng. Iya, lancane golek dhuwit ta dhewe iki yang lawak lho diguyu kok. Ya dilanjut. Orang ya. Aja mbok tokno. Lho, mojot jarike mojot. Ngelen-ngelen. Oh.
biangan. Ayo Sukir. Ayo Pak De. Kan nggih. Iya. Oke. Wah, wis buka sik jarike. Endak. Ayo, Den. Pasir, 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 p
kemauan Mas Yusuf. Suaranya ya mahu. Iya. Iya mah. Iya. Matur nuwun. Iya. Tes. Iki salah strategi. Salah strategi berapa? Main yang Semarang ini kuto panas. Mas Yokin ini tempatnya dhuwur. Neng panas. Lagune sepisan kok iki kingkos dolok enggak gledek kabeh. Pupure kang aku bobor. Pupure ta? Pupure. Ora niku tak takon niku le putih niku ngangge napa? Eh, putihe ngangge napa? Putihe jenenge singwit. Singwit. Kowe mesti takon singwit iki apa ngono ta? Heeh, nah. Singwit iki tukune ning toko bangunan. Oh, anu semen putih ta? Dudu. Lah napa? Iki yen dikeki thinner dadine cet. Cet. Kuwi miturut sing dodol. Okay. Iki tunggale sing dienggo mulas-mulas ngene iki lho, Mas. Oh, nggo ndasari biasane. Nah, iki singwit. Nggih. Okay. Iki tak ganti rego larang ya ora apik ya sing ngene iki. Natural ning dadi nyeni. Nggih, okay, nggih. Okay. Nadyan resikone ya yen kemringet kaya bengi iki. Mboten apa-apa lah niku amit sewu nggih niki. Mpun dledek ah niku. Lho ya ora apa-apa ki ngetokke yen nyambut gawe ku ki ora totalitas. Ah, ora total tok ya aku wae ya tergantung kok total. Nggih. Dadi nyambut gawe ora separuh-separuh, harus okay. Penuh. Nanti Jo. Niku nguyuan kok, Mbah. Niku nguyuan tenan. Mbok sok menah dicopot ya nyambut gawe. Dasare niku nguyuan. Iya. Ya wong jenenge manusia kok. Ning pancen saking senengku ditimbali Pak Anafi sowan rene iki wah luar biasa. Tak katok-katoke tur dasare yo suwe ra tau sobo Semarang, Mas. Nggih. Latihan iki kutoku dhewe ning aku pentas ning Semarang iki ora mung arang-arang, lete aduh. Kebanyakan malah teng luar Semarang. Teng luar Semarang. Nah, mereka luar biasa, pancen mendunia dan menasional minan mereka. Yo ora ya wis cukupan ngono wae. Aja dhuwur-dhuwur kok ndak kejungkel. Nggih. Ya ning paling tidak masih ada seperti orang-orang seperti Bapak Anafi, Piai kaya Pak Anafi disyukuri. Alhamdulillah. Anjir. Apapun bentuknya, apapun yang terpenting perhatian beliau kepada kita semua. Leras, leras. Selamat untuk pembukaan jelita 3 di wilayah ini. Nggih, matur sembah nuwun. Anu, kula iki ngefans kali panjenengan kecilik lho. Eh, jaman 2012 panjenengan kemutan boten nalikane nderekke Ki Haji Anom Suroto teng lapangan Barepan. Oh, Barepan kae. Heeh. Kowe wis lair? Oh, lah iya ampun. Wes ana to? Lah kula iki nonton mriko, ngasih tuku kasete, kaset bajakan niku. Tuku bajakan kok sombong. Lho kan kula ngefans lan panjenengan ngoten lho. Ya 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 ngefans-ngefans saiki iki laris yo aja-aja. Nggih, nggih. Wes pokoke kula rekomendasi ngene. Aja omong gareng ki larang. Nggih. Larang kaya ngopo yen seneng yo tetep dituku. Ku murah kaya ngopo yen ora seneng ya dikele-kele diguwang. Nggih. Lah kaya awakmu ki yen kepengin iki ora iki mung cerita. Nggih, nggih. Dalan ki yen kepengin laris mundhak regane. Nggih. Kuwi ngejak aku. Niku anu pun terbukti kathah niku. Wis mergo iso nggo strategi ngundhakke regamu kanthi gondelan dagelane. Okay. Kuwi strategi dagang. Oh, wow. Misale niki, pinten Mas teng Semarang 100. Lho kok larang timen kali Mbah Gareng. Nah, ya ra. Nggih, okay, nggih. Okay. Kuwi gene kuwi ya wis pinter ngapusi. Dadi Mas tak yani sebelum mau ngajari ngapusi. Lho lho apus-apus ning lek apus-apus sing sembodo. Okay. Artinya dijoli karo karya. Nggih. Okay. Mula tak pujekke kowe aja mung dadi dalang laris, kowe dadi dalang sing payu. Amin amin. Apa tegese laris karo payu? Laris kuwi sesasi tanggapane iso 30 dina. Okay. Ning entuke gur 10. Ning yen payu sesasi tanggapamu gur 10. Kali pengen tokmu punjul seko 10. Nggih. Mula dadiyo dalang payu. Tak kira nek mula dadiyo dalang larang ngono. Eh?
larang kuwi kata kasare, kata aluse payu. Larang. Larang kuwi urung karuan payu, ning yen payu kuwi mesti dituku. Nggih. Ngono. Nggih, Mbak, nggih, Mbak, nggih. Nggih. Ini tak ajari ngene ora ngejak meneh sesuk santet tenan kowe. Tak balekke. Tak balek. Aku pindah alamat kok. Baleke ngendi? Ah ngono kuwi nganti kaya GPS-e kaya HP. Ora iki yo, mumpung ketemu kowe kok, Le. Leres, Mbak, leres. Ya aku ki saiki ora dagelan statusku. Lan apa? Ning dinggon aku statusku saiki dudu dagelan ning baby sister. Loh. Momong Salindri, momong kowe iki lak baby sister. Baby. Ngono. Bayi, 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 bayi. Bayi, bayi. Nggih. Kowe urung lahir kuwi aku wis wah nakal kuwi. Nakal, heeh. Wah. Wis mbolongi apa-apa. Pokoke ada kesempatan, ciak. Ada rakan, ada kesempatan mantap. Nih alhamdulillah karo Gusti Allah diparingi dalan aku mertobat. Alhamdulillah, nggih. Nggih, mertobat, muga-muga ora kumpul wong-wong kaya kowe iki. Loh, jare kon ngejak. Ya nyambut gawe ning hariane dhewe-dhewe. Nggih, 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 nggih. Aku ngerti kowe iki nakal-nakal kelas 1 SMA iki nakal-nakale. Andane kok. Kaku tuh kaya ngoco awakku dhewe. Pripun? Aku biyen SMA kelas 1 SMA biyen rambutku semene lho, Le. Nggih. Yen mlebu sekolah niku tak ore ning jaba klambi karo kepala sekolahku rawani nyeneni. Gareng aku biyen wisan. Nggih. Reng. Klambimu aja apa rambutmu aja tokke marah-mari kancane. Oh nggih, Pak. Tak lempit reboke mburi apa jero klambi. Klambi nggih. Bleng ngene. Kok tekan kelas ore meneh. Ndak ayune dhisik ya. Ora caturan. Guyon, guyon Mbak. Ora iso, kowe kebacut. Jagoan iso guyon ki terus arep. Nggih. Aku mbiyen aku ngapusi golongan kok ngono meh katut to. Nggih. Jadi iki alam-alaman Mas mumpung ditimbali Pak Anafi dipirsani piyai pedalangan. Leres. Panjenengan dalam muda yang potensial kula dongake minimal bisa menyambung keberadaan wayang kulit di Indonesia ini. Nggih, amin amin. Yo. Ah wonten mriki mriku nggih. Wonten ing kalurahan Pedalangan mriku nggih berbasis agama. Wonten mriki mriku wonten pondok pesantren. Nah, panjenenganipun Bapak Haji Hanafi mriku nggih asring apa ngaji ngalap berkah kalian Habib Lutfi. Ya. Makanya ora ketang sithik aku yo siar. Nggih. Yo kaya sing tak omongke. Selagi masih muda mari kita beribadah yang baik dan benar. Leras. Berbuat pun berperilaku pun yang baik dan benar seperti sing tak katakan dulu itu. Nggih. Aku menguraikan kata mati iki ujube ora nyumpahi ning kepengin ngelingke bocah nom-nom. Nggih. Ngono kaya kowe iki kudu ngerti tegese mati. Napa niku? Mati iki uripe apa? M. M kuwi manusia semua mengalaminya karena itu takdir, ora ana sing iso selak. Nggih. Ya ora? Leres, leres. A. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. T. T iki sing penting mbok rungokke. T. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Oh nggih. Ini semua rahasia ilahi. Nggih, wati. Masya kowe iki isih enom kudu beribadah mergo sewaktu-waktu kowe bisa ditimbali. Nggih. Ngono, ngono kok dareki nyumpahi. Mboten, niku mboten nyumpahi niku ki apa pitutur sing apik ki pepemot ngaten lho. Nah, mula niki sithik-sithik ndelek siar, Mas. Nggih, leres. Nggih niki diderekke kali sinden-sinden panjenengan sinten mawon niki? Ah, niki saking mriki. Mangkenalan dhewe saking mriki niki. Mbak. Mbak. Kok sik njipuk mic ngalem. Oh. Nami sampean sinten? Kula Anggi. Sinten? Anggi. Anggi. Mbak Anggi. Anggi-anggi ora-ora bener. Omahmu ndi, Nduk? Kula Gunung Kidul. Gunung Kidul, tanggaku niki. Gunung Kidul. Nggih. Aduh-aduh. Sik sekolah. Pun lulus. Wis lulus saka ngendi? Saking sekolahan. Lah iya kok.
apa lulus ke sumur? Apa kleru yang jawab? Lulus lulus ke maksudnya lulus sekolah SMA apa lulus universitas? Orang apa lulus SMP kok lulus ke sekolah? Orang lulus ke sumur sekolah, sekolah yang tidak saking AKN. Oh AKN ngertes? Iya apa? AKN gak apa? Akademi Komunitas Negeri Seni dan Budaya Yogyakarta. Kuwi bangsa apa kuwi? Loh, sekolahan perguruan tinggi. Wis ngerti sekolahan. Heeh. Tegese jurusane iki apa? Spesifik. Seni. Spesifike seni. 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 Oh, ya. Iki pas ya. Lulusan seni saiki dadi sindene Mas Yusuf. Nggih. Nuwun sewu. Wis dibojo apa rum? Dereng, ajeng madoske napa pripun? Loh, timbangane goleke alung tak go dhewe. Ajeng nambah napa? Loh wong jodho kok kon goleke, jodho iki kreativitase dhewe-dhewe. Wis mampu aku gumantung mungsuhe kok. Nganggo obat e. Obat abet. Ya, sing ngono sing. Jenengmu sapa, Nduk, sayang? Ya ya. Nah iki bojone wong wis. Kula Yanti. Yanti, saka ngendi? Saking Gunung Kidul. Kowe ya sekolah mau wetan mau. Sekolah. Kok ngendi, Nduk? Mali kula lapun dangu. Ki dhisik SMP, lulus SMP ora gelem neruske sekolah milih rabi. Kreatif to? Sik ora ditakoni sekolah ngendi kok lali. Kowe mbiyen sekolah apa mendem? Lali kok pon dangu kula. Oh wis suwe. Kan statusmu saiki di bojo. Status. Pun. Wis, wis di bojo? Pun. Oh ya wis ganti pilih. Aku yang ngomong-ngomongan karo wong di bojo ki wedi diarani nerak pagrayu. Mboten apa-apa iki kan profesionalitas. Profesional ya wong liya bojoku ndak mau tahu. Ngene iki tekan omah gecek aku. Disaduk ya. Saduk. Jeneng ya. Wes jenengmu sapa? Lah iki. Ki alus iki. Kula Niken, Om. Niken ya iki mau. Ya. Kowe Niken sapa? Kula iki Niken Salindri, kowe Niken Gethuk Lindri. Niken Seledri. Niken Seledri. Kula Niken Asia. Asia, saka ngendi sayang? Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul, kowe Gunung Kidul, Gunung Kidul. Nggih. Okay. Gunung Kidul. Isih sekolah? Rong sekolah. Syukur. Mboten mung sekolah, pun rong sekolah. Syukur. Iki pinter ngeles kok iki kok. Ora ngeles tok privat barang. Ya, oh, maksudnya iki wis lulus. Sampun. Wis di bojo. Sampun. Sisi-sisi gede. Nah iki rong de bojo, Mbah. Nggih. Iki rong de bojo iki. Jenengmu sapa, Dok, sayang? Via. Oh, kaya wong lanang, kaya wong lanang. Aja kaget jenengan, aja kaget jenengan. Iki pita suarane baru prasi ya. Kuwi dhisik iki kaya lenggan aku biyen ya ngono kuwi. Wedok lu baru yo. Iya. Jenengmu? Kok ngetolang. Via. Ya. Saka ngendi? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Nggih. Mbok sok meneh yen masuk angin rasa melu. Niki dasaran iki ngoten. Kowe iki nyuara apa glegeken? Gunung Kidul. Nggih. Wis lulus kowe mesti. Nggih. Sekolah. Nggih. Terus iki jujuk kowe wis duwe anak. Nembe setunggal. Lagi loro. Nembe setunggal. Lah ya lagi siji. Nggih. Pripun? Siji kono, siji kene. Butuh donatur apa ora? Nek sakniki dereng. Nginjang kula WA. Wis sesuk-sesuk di WA. Iki ngejane tawa nek iki, Mbah, aja kaget. Iki padu tenan iki. Kandhani. Pendak iso bojoku nyekel HP kok buka. Terus ngono kontake dheweke piye? Nggih. Aja WA. Lah terus? Miset. Saiki iki yo nganu yo. Apa surat ketok yen wong kuno. Aja nduk, aja ya. Lah terus napa? Ya engko wae ya. Oh. Nggih. Kok rambutnya. Engko bar main ya. Nggih. Aja mlayu lho, Mbah. Ora sudi kowe ngundang Mbah kok.
Ayo om apa piye jare pengen IV. Ah, oh, bocah seneng karo bal yane ngeleti apa meneh. Ngundang ya wis kepenak ya sayang. Nggih. Ayen iki, pawa iki praupan kalem iki. Iki jek prawan nek iki. Jenengmu sapa? Kula Yoga. Yo tenan sing wis kanggo karo urung iki ta. Kanggo napane? Maksudnya kanggo suarane karo durung lho. Kowe lak mau urung nyuar. Jenengmu sapa jenengmu? Yoga. Mantan panglima TNI. Tuh, Yoga. Kayak iso mantan panglima. Oh, kayak Pak Yoda ding ya. Beda. Daleme ndi, Nduk, sayang? Kula Magelang. Asline Wonosari. Sakniki teng Magelang. Gunung Kidul. Magelang? Nggih. Saiki ning Wonosari. Asline Gunung Kidul. Sakniki teng Magelang. Kuwi jane penduduk Indonesia apa dudu? Tese Indonesia. Omahmu. Magelang. Sakniki nggih. Terus Wonosari? Asline Gunung Kidul. Nggih, Wonosari Gunung Kidul. Ngono lho Mbah, mudeng ora Mbah? Disambung Mbah. Piye-piye iki piye? Niku asli kelahiran Gunung Kidul. Wonosari Magelang kelahirane. Wonosari iki kabupatene Gunung Kidul. Kok sik kelahirane Gunung Kidul. Lah pi daleme teng Magelang. Omahe ngendi? Magelang. Gunung Kidul. Kowe iki dhewe anak buah kok ora apal. Omahe ndi? Omahe mbokne kuwi Gunung Kidul. Angel, sur marake butur pidagon weh. Ayo. Yo wis ora apa-apa kepenake ya Yuda. Kok yoga Mbak. Lah ya omongane wong tuwek iki kleru ora kena. Ya yoga kepenake ya sayang. Nggih. Sedikit berkumis. Wong wedok ki angger sedikit berkumis setia. Setia setiap saat reksona. Malah iklan. Nggih, sinten panjenengan Mbak Yu? Iki cek Dalu, Pak Di. Ah, ngenomke sithik mau Mbak. Nggih Sugeng Dalu, naminipun sinten? Dalem Tia. Tia. Nggih. Tia kemawon menapa wonten ganepanipun? Tia kemawon. Tia aos. Saking pundi? Saking Gunung Kidul Ugi. Gunung Kidul. Kula mboten satanget genah ketok panjenengan pun kagungan garwa. Sampun manak pinten. Sampun pengkal. Wis dhelek. Garenge kepo kalau. Hah? Garenge. Aku biyen pancen melu kempo. Kepo. Eh? Kepo. Oh, tak kira kempo. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Mbak Yu. Sampun rawuh wonten tlatah mriki gawe ngaken swasana, nggih. Matur nuwun. Panjenengan sinten, Ibu? Loh, arep mantune dhewe kok ora apa lho. Sapa? Iki bojone Gareng Tralala ana girine lho. Kowe kilap kowe. Karo bapak moro tuwa. Sik. Gareng Tralala sing biyen apa sing saiki? Sing saiki. Bojone saiki. Gareng Sangkuriang kae lho. Lah ya iki bojone sing saiki. Iki ceritane nang gone kono ninggal katrok tulisane SMP Muhammadiyah Mundilan. Tuwuh damar sing kenong. Ora iki bojone Tralala saiki. Sing dhisik, ha saiki wis ora. Lho saiki iki entuk putu kowe. Lah ya tak tuk nek ngono wis kono alamat. Tralala iki bareng ketoke pae. Niki putu sampean wong edan iki aku. Wong anak kok ngepek putu. Nggih, jenengmu sapa Nduk sayang? Kula Tarni, Mas. Hah? Kula Tarni, Mas. Tarni, Mas. Oh. Nggih. Adine Marimas. Nggih. Minuman. Nggih, nggih. Jenengan iki dinomke lho diceluk Mas, ngoten lho. Aku men yang dinomke wong malah wedi kok. Mesti ana sing diarah. Nggih. Saking pundi dalemipun? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Leres. Rien mantanipun Tralala. Nggih tuwuh damar. Nggih mboten napa-napa, lelakon wajibe mung dilakoni. Nggih. Nggih. Kan sekecaken njaluk tisune nduk, awak kok dledek kabeh ra iku. Tisu. Malah nangis. Iya. Tekan dindi. Lagi setengah mateng. Aku ngomongan karo sinden iso nrocos kabeh. Kelingan aku kelingan sing iya-iya. Sing ora-ora kok sing iya-iya. Iya kok ora. Iya. Wah, mah. Ngapa? Tataan lawas. Karep temu. Padahal ya wajib dimene apa kuwi dimene adil. Heeh. Naminipun sinten, Mbak Yu?
Nji, mbok pilih sampun kesupen Mas Gareng. Nggih. Kula Lilia. Lilia. Nji, tangganipun Bu Yati Pesek. Nggih, Mbak Lili iki biyen kerep kepethuk. Nggih. Nggih, Nasrin. Sakniki ya kepethuk. Ora ya delalah kersane ngalah rezekine bengi iki kepethuk. Nggih. Mbak Lili. Mesinipun mboten Gunung Kidul nggih. Aslinipun Gunung Kidul. Oh, aslinipun Gunung Kidul ning kalor min asring kalian Mbak Yati Pesek. Nggih. Waduh, sekecakan Mbak Yurawani aku. Are iki rawani aku. Lah priye, Mas? Lah ya wong paling ora selevel. Oh. Loh. Dhuwur kono apa dhuwur jenengan? Ya aku sing gocek ngisor. Iya. Wes kuwi mau. Ki telat sajene kok piye ta? Lah priye, Mas? Ora ditakoni jegureng tok iki. Jegureng ra medeni iki lho, niken iki lho. Kok ngayu kok ulatane ora tau bersih. Mulo ndang duwe pacar. Ah wis akeh kok. Eh kok wis akeh, wis duwe kok wis akeh. Eh gelemo karo Yusuf. Aku sing wegah. Kok iki tak promosike kok. Masalahe adoh nek cerah mono ya. Loh, cinta itu tidak memandang jarak. Gelemo karo Yusuf kuwi gampang dihapusi. Gampang dihapusi iki piye? Bu, mbok apa-apa ki manut kuwi. Masa? Heeh. Rono nyedak. Wis tak kok. Oma nek mati cedhake anu ngono. Ora nek saiki ora, saiki ora. Saiki wis panas mau warming up. Oke, Mas Yusuf wis duwe. Ora. Eh, Yusuf karo pacare ning pacare wis diombeni antimo turu ning transitan. Kono wis kono. Wah kono wis mumpung ana kesempatan. Bojo dalang iki kapan meneh? Ayo kono. Eh, jane pacarku ya dalang lho tapi. Wis gampang ngono. Wis tapi apa pacarku ki to? Kae wis tak pateni. Eh, milio iki ingon-ingonane gampang iki. Apa? Ingon-ingonanku ki. Aku wis sambel tumpang wis gelemok wis to, ayo. Wis kono. Kon ngopo iki kon ngopo? Aku wedi nek diomongne. Diomong ki sapa? Diomongne yangku. Endi? Eh? Oh. Kowe pacare Soleh Akbar ya. Iya. Kandhane kok. Wis ora apa-apa Mas awak dhewe lho. Kandhane. Kon selingkuh kan ora apa sebelum janur kuning melengkung ya Mas ya. Sampeyan ndak sampeyan wis sampun gadah? Duwe apa? Pacar. Urung. Urung apa wis? Urung. Urung. Urung tak rabi maksudnya. Eh. Wis ora apa-apa padha duwe pacare ning lek ketemu ki ya ngene. Pilen arang-arang lho wong lanang ireng kaya bokong diceret ki. Iya lho kok bokong ceret ki. Oh bagus e kok ngene kok bokong ceret ki lho. Padake. Aku ki pokoke anu lah. Agrisono pokoke tukang ngobong-ngobong. Eh ngopo kok aku ki ditotokne karo Mas Yusuf ki napa? Lho ya supaya klop sapa ngerti sok ben ketemu meneh nyambut gawe bareng. Amin. Mangkane to Mas. Heeh. Nganu nomorku ki di-save. Lah apa wis WA aku? Neh? Apa wis WA aku? Wis ning sing balesi mbuh sapa kewang wedok apa sapa tak telepono kae. Mbokku. Eh, mbokmu apa iso balesi chat wis buyuten lho. Nuntul aso dadi es lho. Mamaku ngono lho. Oh mamakmu. Cik Nom. Oh, mbokmu. Mbok 6. Eh? Mbok 6. Ya mbok. Eh, mbok 6 piye? Mbok 6. Mbok 6 piye? Mbok 6 ki mbokmu. Oh ya aku ra. Ya mbok wae mamah. Oh, pakanane paci wae mamah. Ki diwaca. Oh iya. Hei. Eh, oh iya. Sumpah lo merinding tenan kok. Sing ngomong sapa? Ketok wajah-wajah ora tau dicekel wong ayu iki to. Ora. Ora ya, eh gelange iki kopel lo deloken to. Beda gedhe wekku. Yo apik wekku. Kuwi lo, kuwi lo nganggo. Kowe gunamu iki, gunamu ora iso luntur, gunaku iso. Kuwi lek tuku ning TikTok shop ya. Cangkeme aja omong. Buka wingi. Iki Pak De, Pak De. Heeh. Ririn dari Mas Ciprut di Hong Kong minta lagu Bandul Kunci buat aku dan orang spesial di hatiku. Mas Kiu tetap rendah hati ya. Yeah. Tuhan selalu ada buatmu. Yang nembang Mbak Niken Salindri Sawer Kagem Kas Al 500.000. AL. Oh AL. AL apa? Ansor Laras. Oh. Nyanyi aku sing disawer kono.
Nyoki bagiane iki. Tapi aku gak iso lagune, Mas. Hmm? Gak iso. Oh iki wae sing iki wae. Ha iki iki lho iki. Ora kuwi dalang apa pegawe kantor pos nata surat. Wis maca layang kok ya, Mbak. Saking Pak Amin Yudi nyuwun cundamani nembang bandingan Salindri selamat ulta buat Pak Amin. Kagem Ibu Sutini sing tulung agung selamat hari ibu kasih sayangmu tak terhingga, terima kasih atas bimbingannya, sehat selalu kagem grup Panda Q. Matur suwun sangpun maringi suplemen kagem kru AL. Mau dinaik susu iki nya. Oh iya, makasih ya. Arep sampean wis duwe tak naine. Iya. Iya. Kamu sedikit tapi membuat aku kepengen. Rene. Pengen apa? Pengen nyusu. Iki lo. Hei. Info hei. Marake nganu ya. Iki mar iki ane alkoholi. Eh? Ane alkoholi. Aku ora masalah kok. Aja meneh ana alkoholi. Nggon aku ning omahe wis kedaluwarsa ya tetep enak kok. Lho saya suwe lah ya saya enak nek. Enak. Malah wis ki nggo kowe wae aku ora kuat ngombe kaya ngono. Makasih Mas Dalang. Heeh, sami-sami. Ya iki. Yo ngene sing kowe iso wae kan. Kowe nembang sing ujube nggo ngaturi sing maringi lagu utawa sing nyerat. Iya. Iki pinangane wae apa cundamane kuwi, Mas? Lho saged. Saged. Damel gamelan. Ganda. So. Duh, top. Wes pokoke iki yoga iki asal bayaran iso. Oh, bes. Oh, wes pokoke ora nolak, wes aja nolak, Mas. Pokoke iso, iso. Ora kesang dicuthi 2 milahan tok, nemo. Anak iki ana notasine, Mbak. Ana notasine, Mbak. Iya, ayo. Ayo, Kir, sugir. Ya. Ya. Hey.
Masya Allah. Karya apa-apa ini penggarape. Masih orang alat musik modern gamelan bisa. Sing penting ini beduk karo jazz kuwi banter. Karo kendang. Kendang, beduk, jazz. Wah dasarnya sing beduk tejo kuwi cekatan. Oh tejo. Sulis. Ya siapa jenenge? Sulis. Tejo, Tejo Sulistiono. Oh iya iya. Sulis bronjong ya. Ini yang lah ya cocok tuh kan? Cocok. Matok masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk. Api ini langka ini ki. Yo ora langka. Kabeh ki yo dalam rangka kabeh ki ngupaya upa. Nggih. Ngupaya upa piye? Tekesi ngupaya upa bertanggung jawab ana pundutan yo dilakoni. Akhirnya pengiritan. Ora ngirit. Ngetres. Iki memang sengaja ora nganggo alat-alat modern. Oh ngono. Heeh. Buat inovasi ah. Termasuk inovasi. Iya, tapi bagus seperti ini loh, Mas. Iya toh, nggih. Iki mau aku untuk titipan ke Pak Anafi ngersake gandrung. Oh nggih. Gandrung iki gandrungan maksudnya. Okay, gandrungan iki. Niken kon gandrung. Kale? Kowe. Loh. Heh. Eh. Kowe kudune jawabmu, aku mau bengi ngimpi apa? Ngono. Oh, baleni, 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 baleni. Niken bengi iki gandrung. Kale? Kowe. Duh, aku mambengi mimpi apa? Kowe mesti kurang banter, aku mau bengi ngimpi apa? Oh iya, baleni. Baleni, baleni. Gandrung karo kowe. Duh, aku mau bengi ngimpi apa? Mesti. Oh. Aku mambungi ratu runga. Ah ora, iki tenan iki pundutane Pak Nabi lho. Nggih. Gandrung. Pantese yen kowe gandrung karo Yusuf. Oh iya iya iya, tul. Kersane. Aku nek gelem lakonane lho sing rada girap-girap ngene ta. Ora girap-girap. Sapa? Kok karo kowe ora gelem wingi kepethuk wedoan sikile ki wong kabeh wis dipangan kok. Gila. Layu kok. Oh ayu ya? Oh iya iya iya. Oh, gandrung ki piye lo Pak De maksudnya? Roman, roman gandrung ki supaya sing lanang ternyuh lan tresno karo kowe, nyedaki pendekatan. Iki ning kene ya nek bantale babuk ya. Apa? Mas. Hah? Kuwi kok yen bar wayangan nggo nandu dalange. Dalange lak lempoh. Wis tak bengok, tak iwangi kowe, tak iwangi. Pokoke ayo digandrung. Gandrunge piye? Ya nganggo tembang kena. Oh, bawa. Bawa ra melu Yusuf kok bawa. Maksudnya kon bawa tembang apa ngono lho, Mas? Oh, ijoan, ijoan. Terserah kowe sono. Sembarang, sembarang, sembarang. Sing iso ditibake kadung tresno ngono wae ya. Ya, iki. Ki nanti mawon bawa ki nanti, ki nanti. Ayo coba, Bang. Tunggu. Pelok, Mas. Pelok, pelok. Tak tunggu ki pelok, yen wis budal sik lagu selendro. Mas, dalem dhek. Ampun nganu lho, ampun grogi, ampun enten rasa-rasa sing rasa ngono lho, Mas. Rasa strawberry apa rasa coklat apa? Pokoke intine iki profesional saja gitu lho. Oh iya. Bengi iki nyambut gawe. Bengi iki Yusuf ketok putih. Pucet. Ya ora. Wis to es, ayo. Ayo. Masa ya bendina kan nyawang debok wae ya to. Nah, cepai saling. Nah, ngono. Nih ya ora kaya ning warung kopi ngono to. Sing romantis ayo, ayo Ken. Ada tunggu masa digandrung panggah nyekeli rokok terus yang disekel ya aja rokok lho apa? Ya tangane no ya ini no karo meneh kemlintine di roman wong ayu udah tutut rokok jatah lho. Ayo dhewe lek. Lah lu disambut to ayo. Ayo. Karo tak sampeyan iki apa to Mas? Jarum blek. Ben nek ketemu nganu ya tak buketi kuwi ya. Oh iya. Nek ulang aku ulang tahun.
Ulang tahunnya kapan ya? Tanggal 7. Tanggal 7 apa? Juli. Juli? Aku Juni deh. Deh Juli aku Juni. Gue nyedai. Eh? Nyedai Juni, Juli ini cedak. Berarti jodoh ya? Jodoh. Juni, Juli ini sok yang terapi kudune mulane Desember. Loh, iso? Loh, nyelengi sik no le. Iya. Nggih. Kuwi modalmu apa kok ora nyel. Pak Nafi mangke Yusuf mboten sadi sangoni pun untuk bayaran jejer niki pun senenge mboten lumo, Mbak. Aku wis nampa kok. Oh, wis nampa kok, wis lunas kok. Oh, mboten sida, Pak. Ya. Ayo, Dok. Seliramu wes kok memorimu kebak zoom video wae. Rawuh iki sawangane iki kaya film kuno, roman kok lungguh. Roman ki ngadeg. Ya ora lah. Sing iki lho, delon to. Sing kiwon nyekel bokong, sing tengen nyekel ciduk. Kok ngising. Ayo. Ilane yo. Anu, kiwon nyekel bokong, tengen nyekel tangan kok ciduk. Pakde. Apa? Lek kiwon nyekel bokong sing seton nyekel ciduk berarti ngising. Heh. Bener. Ngengek iki. Kok mbahas ngono kuwi gilani. Lah kowe ora gelem ngadeg. Sop. Nggih. Padak. Bengi aku bengi iki iso mlaku to dalan kok. Lho kok ya aku ora digendhek ya Allah. Ndak mau aku. Roman ki ora tau nyekel mic kabel iki. Oke. Pripun Pak Dalang? Buno budalang. Oke, pripun budalang? Iki Pak Dalang budalang ngene ya pomone ya, ya Allah. Sok ta lek pomone dhewe wis rabi ya Mas Yusuf ya. Sampeyan dalang terus mari ngono sampeyan tak tunggoni nganti esuk ndahne ya ya Mas. Heeh. Ayo. Aku penyote kok. Eh lah. Pripun piye? Piye? Ya ditampani no ditampani. Oh iya. Ya kualek ta. Oh iya. Dia sing garwane wong kathah. Eh. Masamu bojomu arisan kowe. Heeh. Garwane ingsun. Dia jeng garwane ingsun ta. Iki nek ra dikon ya ora ngene iki. Kok sih aku tak gawe parfum dhisik ya. Aku men disayang karo Mas Yusuf tong menawa engko dicium. Ya ora ning kene. Ora ning buting kok ya, Mas. Wis. Pakde jajal to Pakde ampunen to. Oh. Wis wangi ya. Korgo itu ambune tok. Jajal. Yo. Sok kapan kowe iso ngono sok kapan meneh. Ana kesempatan cia. Oke. Oh ngono ya. Eh kuale sing ana ning arep. Heh. Sing lanang sing digandeng kok mburi. Waduh. Wah. Wah. Cecak dicontoni dhisik, dicontoni dhisik. Contoni contoni. Nek tak shooting ngene. Ngene iki lho, wong gandeng karo wong wedok iki kiwa, posisine wong wedok kiwa. Lho, jal mlaku tak ruwi. Weh, Mbak Nike. Injih Mas Yusuf. Tumbasan pinten iki, Pak. Yusuf TLK telek ada kecelengan aku coba dirui ya gimlaku ngono rek kan sing tak ruwi sapa iki aku ngono baleni Yusuf Pak Sigare karo sapa le niki kalih bojo kula bojo kula entek pirang omah Kontek pirang omah to? Wong kok ngene cuk kene iki ra tambel akeh ora mungkin. Sederhana iki. Wong wedok sederhana iki kaya aku. Oh iya. Cinta tidak memandang wajah dan kok wajah Mas
Yusuf bagusnya kaya ngene to delono ya. Kandane kok. Kuwi engko sesasi ora raup nganti besisi. Kok dilapi to Mas? Enggak kemoto-moto. Alah kemati, peono ya niken we. Tisu biasane anduk cilik lho. Ora aku ora tau nggo anduk cilik kok. Ning kono enek tisu ning kene wae tak lapi. Oh iya. Ora ngono kuwi. Ya ngono kuwi cahyo karo wong lenang kudu sing bekti. Ya kono tutoke ya, Lek. Simbah bubuk. Oh kono linggih berarti adewe ya linggih ya Mas ya. Ya kono linggih. Lah sing ditonton sapa? Lah sampean linggih kok sing ketane. Pripun pripun? Uang kuwi kudu bisa menikmati hidup. Nggih. Apapun yang terjadi nikmati mumpung masih bisa menikmati. Ayo gendang nikmat-nikmatan. Aku nderek. Aja mesu-mesuan. Karo bapa. Nek arep nderek kae bagian dokumentasi wae. Ayo. Sampai iki jane kleru kok, Mbah. Apa? Aku karo kono dhuwur kono lha aku arep nyawang apa aku? Lho, yen dhuwur sing wedok roman kadal. Lunggu. Oh iya. Ah. Wis bener mau kok ya. Lah ya ora ketok ndek dhuure. Iki sing diarani roman kadal. Ora tau ngadeg mergo dhuwur sing wedok. Ayo, Ken. Gandrungan supaya dheweke ternyuh. Pangku. Pangku, pangku purel. Ayo sing bener kok ya. Ya usel-uselan ngene ta. Lho. Jareng kuwi lho simbah kuwi. Kuwi tresno. Oh, tresno. Ngono. Ayo kek gowo pegol karo minyak. Heh? Gowo duit pegol karo minyak. Padak ke opo? Roman kerokan. Video non Mas Sulis, PKG. Masa ya ngono nek. Lah kepiye? Sing rada romantis ngono lho Mas. Apa iki kurang romantis? Heeh, kurang. Dirangkul ngono apa piye lah. Pengen, Mbah? Ora, aku kok golek sini dalan wae. Ora enak sing gelem jenengan. Apa do muni tak dundung pedot ngono lho. Eh. Upama sliramu sekar semangka. Melati kok semangka. Oh, ora tau nonton Sony kowe. Sony pedot. Kon sing romantis yo rono yo. Ya. Eh, ganggu wong udut. Jare kon sing romantis ngene iki romantis. Eh, marake wong tuwa kepengin. Ya yo ora apa-apa wae jane tak pikir. Mbok dhewe wis ora iso dinggo. Slirama. Pripun, Mbak? Oh, pacare ayu kok panganane semangka suguhan. Beli. Mbah, wis koyo kakang apa Mbak Yuadi to? Eh? Nggih Mbak Yu latihan bowo. Aku nunggu karo mangan.
Lho kowe iki dalam apa security? Kok nunggoni Mbak Yuli latihan? Ayo wong Roman nok latihan. Kang Romane iki ning ngisor patunge Roro Jonggrang. Roro Jonggrang kok lanang iki? Lho wonone iki kok pemain. Sing medok entek kok. Saya nikahkan kamu. Dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Ora ngawur, anu ngawur. Ora iki dunia panggung, dunia akting. Anu mboten njenengan teng mriku lenggah. Apa iya? Eh mikae wae, iso nalekke ra tak talekke. Aku ya lagi tuman Pak Den Dalang lho weh. Joh, ya iso ngeprak bareng. Lek ngeprak lho, iso sak. Aku rumangsamu aku iki turunane Dalang, Le. Sik, sikile piye iki? Sikile dibondo. Angger ora kulino keplek ya angel ya sila iki ya. Angel men to, Sob? Mbok apake to? Ditekak wae sapi. Ditekak wae gendang kelis. Sop aku sesuk sesuk job iki. Lunging gadung rambat wit. Tukangi lampu dia diamput. Pak Dalang ngampun duka Pak Dalang. Arep ngundhake rego sithik lho kok ora entuk lho. Monggo Pak Dalang. Ora Dalang ra patheken. Kuwi iki copote piye sop? Wis ana ngono sik aku tane kene. Wis ngono sik wae kok ngrepotne. Tak ngrasake dadi dagelan jenengan ngrasake dadi dalang. Ayo terusno diajeng. Kok ya ora ana amplop-amplop teh. Orang tak sibuk kok ya. Ya sori. Ya Allah. Sing alus kok Kang Mas ya. Ya menggo dhewe sik mandek ah. Niki. Kuwi sapa ya ijune? Kuwi Kenasi Citraksa ngono kok. Pripun Pak Dalang? Kowe karo sapa le? Kula ngale dik niken. Halah kok ya karo wong edan. Senggunine nguyuh. Bekas kusir dokar kok leh. Sampun Pak Dalang. Heh, sampun. Sampun sak menika bawane. Adus. Lho kok adus? Ha wis rampung gaweane ya adus kok. Bawane kok gaweane. Copot meke. Nek ngono sik. Asine Mas Yusuf iki mah menjauh dariku. Kandhani kok.
Ya sampean wis tuwek wis apal to karo aku ya wis ning kono bae. Kono bae wis. Semengi utuh ning kono bae ya. Sop. Nah, non, turai sithik ya. Oke. Sotah ngono lho Mas, sotah. Eh? Sotah. Apa? Turai sithik ya sotah. Pak Sultan. Ora ono. Ayo. Aku utuh ta? Utuh. Iya. Apa? Udut raja. Nyah. Hei, udut. Ana wong kancane lomah ora ento lho. Iki udutku. Oh, mbekmu ta? Heeh. Oh, sori, Mek. Hai, senang. Padak ya. Yo. Selamat mas katon tetane yen bo berangkatan ora iso juk. Dan terangannya tadi dagelan itu ya abot tenan kok Mbak Karen. Oh ngaten. Nggih. Sing ngono mik. He. Sakmenika dadas patung ya. Oh dadi patung ya wis. Nggih. Di banyu keras kek kok kek. Enjih, wah ya ngenten iki lewis tuwek jan ngungkruk kayak pitik. Pacan nesarwa. Yeah.
ade ya. Nggih, atur sembahan nuwun, Mas. Nggih, Mbak. Apa? Dek niken. Iya. Apa?